Balik meneh nang channel YouTube Aquascape Salatiga. Salam teles kebes. Dino iki aku meh mancing nang kali gede cedak omah iki lur. Golek iwak wader karo uceng. Ki ngene ngono omah. Ki mau karo Mail karo Jaligu. Kanca sekolah, kanca dolan biyen lur. Nang saiki wis bojoan. Dunia anak, pumpung perainan, pumpung dino minggu, pumpung dino minggu golek iwak sik. Langsung nang TKP. Melewati galengan golek spot mancing sing strategis bajingan. Oh, nggone asa tok dipancingi pancing apa nih? Jalur spot mancingi tetep mayan panas tengah hari digure mong meh mancing ladoi. Nyokor lur, sendali dicopot nggo sendal rawani. Rambut sendal lho. Cilik berarti kuwi. Dikrikiti. Ki umpan mancinge ya wis kaya ngene iki. Ki saka apa ki Mas, tempe bosok ya? Tempe bosok diulek kayak berambang-bambang apa lagi ya? Berambang-bambang dari ini sama yang gisku goreng apa mancing ini? Mau tempe bosok bisa ginarek wadir karo uceng ini. Pindah spot sik lur karena ora ana iwake. Mau siji loro. Bocahin tok wader. Oke bocah ini kayak untuk apa kayak pesin tuh orang li oke bocah ini bareng tok wader dulu ini. Cemplung. Strike.
Dijang dulain jangan tak menahi tekeo. Rabrak ya, ayo ayo. El kowe ngapa El? Ada dikir tau. Ini kan cipta. Nah, wong Jawa ngaran ini musim ketiga. Ketiga. Dan di rautan utan kok. Parane panas umu. Ih, apa gue? Spot mancing pindah meneh. Ge entuk loro. Ameh golek sak ember. Panas e. Aduh. Weh, stres bocah. Delai sik kene yo. Uteng. Spesialis. Uteng. Entuk mundi? Wirawiri ra entuk-entuki. Gajal pindah sik sing kono wis dikuasai kae. Sing siji ra entuk-entuk. Spot mancing ketiga, Lur. Mantap mania mancing. Tomblok ora action ya. Lho, wis mbok ucul tak. Mbok ucul dhewe. Lah kene lho. Ora apa-apa kok, ora ana banyu metu kok. Ya mulai nangan iki. Ora. Gecek kok. Tetoke. Go. Kene yo. Ora apa salah nang kene. Oke. Terki ngerang. Ngerang. Wi. Entuk meneh bocake. Mantap mania mancing. Ketelan ores aku. Kiwir kagang singan. Yudu culi rais aku. Iki gek nang ngisor air terjun lur. Golek iwak nang kene mbah, engko entuk ya opo. Wih, strike bocah. Nyari lebok ke wadah gen orang pelayu pasang umpan meneh. Saka aneh golek nggon ngeyopi mancing apa meh ngeyop kowe. Iya
disambi berendam sih. Watune panas didak-idak. Edah, penake lur. Lanjut mancing. Cemplungke angkat, cemplungke angkat ki. Entuk po raket mau ki ya. Ayo kene ki. Ben ketok seneng. Kumpung perainan padahal kan mangkat dene. Napa pindah rene, Le? Panas. Sangu payung jane mau. Lho, pino. Iyup. Eh? Entah apa il? Perang nyari. Sak jendek. Mayan dadi rembayek. Entah apa le? Di telai. Langsung.